Innal hamdalillah nahmaduhu wanasta wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlil أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله Ittaqum loha haqqa tuqatihi wa la illa wa antum muslimun Ma'asyurul muslimin rahimakumullah Miwiti khutbah menikah Khutib paring wasiat datang kulo lan panjenengan sami Utaminipun diri khutib pribadi Kagem ningkataken iman lan takwa dumateng Allah subhanahu wa ta'ala ganti nindakaken punapa ingkang dados perintah-perintahipun ugi nebihi awisan-awisanipun qatakumullah innaallaha tawwabur rahim lan padha bedya marang allah saktemene allah iku maha nampi tobat lan maha welas masyarul muslimin rahimakumullah menungsa menika makhluk sosial Fitrahipun pun interaksi kalian tiang sanes ing salah interaksi sosial meeka wonten ingkang naminipun komunikasi bentukipun saged pitutur utawi lelampahan puna pokemawon wonten ing tengah-tengah masyarakat kita botten saged ngindari prasangka sae lan awon Pramila kagem gesang ingkang tentrem kita mbetahaken sang wontenipun budaya khusnudun utawi berprasangka sayae wontene khusnudun menika saged dipun perang dados tigang macem sepindah khusnudun dumateng Allah kapengkalih, Husnudun datang diri kita piyambak lann kaping tiga khusnudun datang sesami menungsa. Masul muslimin rohhi monggo, kita datang khusnudun ingkang sepindah rumien Iggih menika Husnudun datang Allah. Artosipun yakin bilih Allah menika robbul alamin ngkag nggadai sedaya keagungan, lan boten wonten kekirangan. Saking Jabir radhiyallahu an piyambakipun ngendika kula mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigang dinten saderengipun seda ngendika la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi ojo nganti ana wong sing mati kejaba ana ing dalem kahanan khusnudan marang Gusti Allah. lajeng ingkang nomer kalih inggih menika husnudzon dateng diri kita piyambak. Bab menika saged dipun wujudaken kanthi raos syukur dumateng Gusti Allah. Amargi sampun dipun ciptakaken dados makhluk ingkang paling sae dibanding kalian makhluk-makhluk sanesipun. Laqad khalaqonnal nafi fi ahsani taqwim. Saktemene Allah wis nggawe manungsa kanthi wujud sing paling apik. Sak sampunipun rumaos bilih manungsa menika dipun damel dados makhluk ingkang paling sae, salajengipun tugas kita inggih ngenekaken kenikmatan menika kagem ngibadah dhumateng Allah. Sing katipun husnudzon dhateng diri kita piyambak menika saged ndadosaken kita mangertosi tujuan dipun damelipun manungsa. Wa ma khalaqtul jinna wal illa liya'budun. Lan aku ora nyipta jin lan manungsa kejaba supaya padha nyembah marang aku. Maasyiral muslimin rohimakumullah, Husnudzon ingkang nomer 3 inggih menika khusnudun dhateng tiang sanes. Salah setunggalipun saged dipun wujudaken kanthi mboten berprasangka awon utawi ghibah. Ghibah utawi ngrasani inggih menika cerios tiyang sanes babagan punapa-punapa kemawon ingkang bilih tiyang dipun rasani mireng mangka tiyang menika mboten remen. Miderek sabdanipun kancing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menawi ingkang kita aturaken menika kasunyatan menika dipun hukumi ngrasani ananging bilih ingkang kita aturaken menika boten cocok kalian kasunyatan menika dipun hukumi fitnah wal fitnatu asyattu minal qatl lan fitnah kuwi luwih kejem tinimbang raja pati saklindune niku dosa gibah menika Namung saged dilebur denning Gusti Allah, bilih tiang ingkang gibah kalau wa, sampun nyuun pangapunten dhatengng tiyang ingkang dipun rasani. Bilih dereng nyuun pangapunten, Demugi dinten kiamat ngggih, Gusti Allah mboten bading nglebur dosanipun tiang ingkang rasani kalau wa. Gusti Allah na ngenka marang Nabi Musa Alaihissalam,Sopo wae wong sing mati kan kahanan mertobat saka rasan-rasan, Mula dheweke dadi wong pungkasan sing mlebu swarga. Lan wae wong sing mati kanthi kulino ngrasani, mula dheweke dadi wong nomor 1 sing mlebu neraka. Pramila wonten ing Al-Qur'an surah Al-Hujurat ayat 12, Gusti Allah ugi sampun ngemataken ya ayyuhalladzina amanu ittani bu kathiran minadhdoni inna ba'dadh dhanni itsman Hei wong-wong kang padha iman, dhono akeh akehe prasangka. Amarga separuh saking prasangka kuwi dosa. Masyrul muslimin rahimakumullah, dinten menika kita gesang wonten zaman teknologi sampun berkembang pesat. Wonten kathah platform media sosial ingkang saged dipun wiwit saking YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, TikTok lan sane sane sipun. Kabar sane nipun kita saged pikantuk manfaat sak kata katae saking teknologi menika. Ananging kabar awonipun kita nggih saged pikantuk madharat ingkang ugi kathah. Salah setunggalipun gibah Engkang kalorien namung saged dipun lampahi kanthi kepanggeh dhateng tiyang sanes. Sakniki cekap dipun lampahi wonten dalemipun piyambak-piyambak. Engkang riyen namung saged ngagem pitutur, sakniki ditambah saged ngagem jempol. Pramila, monggo kita ginakaken kenikmatan arupi teknologi menika kandi bijak. Mboten kagem ngrasani ugi akan lelampahan lelampahan engkang awon ananging dipun akan kagem caket dumateng gusti Allah dateng diri kita piyambak ugi dateng tiang sanes Barakallahu walakum fil qur'anil azim wa nafani wa iyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqobalallahu minna wa minkum tilawatah wa innahu huwa samiul alim

الحمد لله على إحسانه وشكره له على توفيقه وإمتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله داعي إلى رضوانه أللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Faya ayuhan nas Ittakum loha fi ma amar wantahu amma naha Wa anna loha amarakum bi amrim bata'a fihi bi nafsihi wa thana wakola bi kudsih Wa qala ta'ala Inna loha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu

wa tabi'in ala lahum bi ihsanin ila yaumiddin waridu anna mahum bi rahmatika arhamar Allahumma ufir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma angizal islam wal muslimin wa adilla syirka wal musyrikin wa ansur muwahhidiyah wa wahdul man muslimin watamir a'ta wa tamir a'da ad-din wa li kalimatika ila yaumiddin Allahumma dfa' anal bala'ah wal waba'ah wa zalazila wal mihan wa su'al fitnati wal mihan ma harominha wa ma am baladina indonesia khosoh wa sa'iril bultanil muslimin ammah ya rabbal al alamin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina nar rabbana dzalamna anfusana wa illam taufir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ibadallah Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita idil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa dzkurum lahu al yadhkurkum wa shkuruhu 'ala ni'amih yazidkum wa ladzikrullahi akbar